ngene iki klasik ning radio penak iki dirungokke. Wis, pun wae pun. Kena mau gadek glinding no. Nganti pelok Mas Rendro. Mulane nek kancane muni iki melek ta yo. Ora melek kaya. Micil men pun micil. Nggih. Pomo kaki. Lali. Lah yo lali tenan kok yo nek wis ngono kok. Lali. Ayo. Eling. Pindho, datan bisa lali. Engko sing rukun. Satu, dua, tiga, ya. Ayo. Alus. Neno. Karo wong randu